Sing ning ngisor barang ya ngadeg. Ah. Lili Compe. Nah, ya. Ya, ya. Pamundhut ingkang minangka sponsor utama pada malam hari ini diaturke ya nek cinta sejati kudu nganggo musik ya engko dijoli apa sing iso ditabih karo gamelan. Oh iso cinta sejati iki katresna sejati. Wah ya ya coba kelinci ujule diaturke sik disembarke rene radaan Compe rada rene nah rada agak ke kanan nah ya ben ra sampluk-samplukan. Mergo iki selain lagunya juga iringannya juga jogetnya digarap kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia. Nah, ya. Rinci Ucul tok, yuk. Pulau Dewata, balungane, yuk. Amara dari Ngawi, Jawa Timur. Okvalika dari Sidoarjo, Jawa Timur. Sari dari Bluro.
Dah ampun kariyen. Gandeng pamundhute Mbah Rasim sik siji diaturke sisan, dituntaske sisan. Katresnan sejati ya pamundhute ya Wi ya. Nggih. Wiwi juga punya penggemar sendiri dari Jakarta Mas Cahyo. Terus Mayang juga punya penggemar sendiri dari Bluro. Mbak Akwa dari Sidoarjo. Mbak Wanda Amara, Budwi Kurniawati juga sinden paten Dwi Jolaras Licungpe. Ya. Oh ngono ha. Kula nggih gadah, Pak. Penggemarmu sapa penggemarmu? Duwe ora? Mbah Rasimin sayang aku enggak? Alah. Aku kok tadi pun dikasih Mbah Rasimin 100 lho, Pak. Oh, dikasih Mbah Rasim. Heeh. 100.000. Kan berarti Mbah Rasim sayang sama aku ya, Mbah? Heeh, ya. Aji, sange yo Mbah Rasim. Sange yo. Ah. Kula diaturke pamundhute katresnan sejati. Ya, monggo para kanca digarap sing gumyak. Ya, nggih tombo adem. Ya, mengko perkara duele Eka uget-uget karo Elisa engko diaturi nggon goro-goro meneh. Ya, yuk. Coba kaya mbok monggo Cok pun garap. Yuk katresnan sejati. Dados. Oh, makasih, Mbah. Ayo. Mas Nadinu Pondok Umum Jakarta, terima kasih. Janji tresnati sekali lintang
Terima kasih.